Ini jenek sing nom, ya enek sing bagus, ini ya enek sing welike. Wah. Sing elek sapa? Mbah Lasiman. Yang anggere dikirimi karo gambar karo sing nyaron jenenge Sabdono. Aku iki ngene iki ora mudeng. Wah, grup, heeh. Gambar sing ra genah-genah kuwi kok anggere. Iya, Mak. Iki Seniwati ditepunke Mas Siji Mbaka Siji lan engko karyane Mbah Joko ya karyane bapakmu Joko Jokorarjo saha karya Ki Mantep Sudarsono. Heeh, engko ya di aturke. Heeh, sadurunge ngaturke lagon coba tepungno Siji Mbaka Siji. Wiwit sing saka pinggir dhewe kae, Nduk. Ya, Kae asmane Mbak Endang Purwanti sarjana seni pidalem ing Sukoharjo Makmur. Wow, Sukoharjo. Sukoharjo Makmur kuwi sarjana seni. Nah, sisi tengene kae Mbak Marika saka Mojo Gedang Kota Karanganyar. Ya yuga sarjana seni malah ke PNS, Nduk, guru SMP. Wow, guru SMP. Wah, kuwi ya sarjana lho, Nduk. Kuwi biyen ngisi jurusane pedalangan. Ini malah dadi sinden. Jurusan pedalangan kok dadi sinden iki ya lakon iki, Nduk. Ya. Sapa? Ya kuwi Marika. Ya, sisi tengene. Sisi tengene kae saka Kota Ngawi. Oh, Kota Ngawi. Mbak Rizky mes gester seni. Wow, dadi wis anu S loro. Bar dadi nganten. Meteng urung kowe. Oh, bar dadi manten. Heeh. Sing mayang ya aku ning Ngawi ono Jawa Timur. Oh ya. Ya, Mbak Rizky. Nah, sisi tengene meneh. Sopo? Mbak Tata ya. Ya. Mbak Tata ku ya sarjana seni. Kuwi putu dalang kondang lho, Nduk. Sopo? Putune Pak Sutikno Slamet. Karangtalun, Klaten. Oh, kuwi putu dalang kondang. Pak Sutikno Slamet. Ya. Wah, hebat ya ngandani kok. Sarjana kabeh deretan kono ya. Lah sing deretan kene iki saka Yogya. Wah, sapa? Mbak Ayu. Ya, garwane Mas Keswan. Iki biyen sindene Seno Nugroho. Oh ya, almarhum. Mbak Ayu saka Jogja, Bantul. Sisih tengene kuwi Mbak Ani Blorong, kuwi ya uga biyen sindene Seno Nugroho uga asli saka Banyumas. Oh, Banyumas. Ini lenggah ana Yogya. Sisih tengene iki kuwi kondange nek nggon anu dunia maya, dunia demit. Jarik lurik ngono. Ini nek asli jenenge Lilik. Wow. Kuwi Mbak Yune Tatin. Wow, Mbak Yu Kandung. Mbak Yu Kandung. Ayu adine karo mbake. Oh, Mbak Yune Tatin. Lah iki pinggir de cah cilik iki. Nah, iki aku tak tekok sik iki. Nduk, jenengmu sapa, Nduk? Asmane sinten? Asmanipun Dira. Sinten? Dira. Nggih. Pidalem ngendi? Saking Sedayu Bantul Ngayogyakarta. Sedayu Bantul, cedake almarhum Pak Seno. Cedak. Oh, cedak. Oh, Mbak Dira kelas pinten? Kawan. Kelas 4. Wah. Lah wau mriki sing ndereke sapa? Apa? Sing rene sing ngeterke sapa kok Bantul? Bapak. Oh, bapak, karo bapak. Oh, mung karo bapak tok wong loro. Nggih. Oh, ibu ora melu. Mboten. Oh, ya. Kowe iso coba cah cilik iki anu iki coba. Iki kok sajake kaya aneh ngono lho bocah iki. Ya. Ya, kowe pomo bawa ya iso, bawa apa? Sing mbok senengi langgam apa? Kadung tresno nggih. Kadung tresno. Kowe suluk ya iso, suluk. Suluk patetan ngono iso. Gese suluk Solo apa suluk Yogya ngono iso apa patetan. Neme sepira Mas? Neme Mas, 6. 6 gede. Handra ingkang puspita arum iso ta? Ya. Gede. Ya ndang kaya ngapa? Handra ingkang puspita arum